Nah, kenapa Allah menghormati niat? Jawabannya itu gampang. Ini rungokno tenan ya. Ana wong gething mbek kowe, terus jarak 3 meter roh kowe terus ngidu, jus jus. Kowe mangkel to ora? Enggak, kowe wong waras, bayangno wong waras, mangkel gak? Mangkel. Padahal gak masalah kan, gak kena idune wong jaraknya 7 meter. Gak kena kan? Tapi mangkel gak? Karena itu ekspresi kebencian. Sebab itu ketika ana sahabat pamit ape mateni kodhok, iku Nabi gak pareng. Ojo, Jong, kodhok iku aja pateni. Tapi Nabi, Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek, tapi aja kegiatan. Mateni cecek itu ibadah. Sayyidah Aisyah itu di antara kegiatannya kadang-kadang mateni cecek. Tapi aja terus takoni lho, Mas, kiai kok amen buru cecek kowe. Dan itu menurut saya itu cerminan ya, cerminan ekspresi dan itu punya efek secara psikologi, secara status. Nabi Ibrahim ketika diobong, diobong Namrud itu kan apinya kayak apa, luar biasa. Iku kodok, iku moro sungai, terus jupuk banyu disemprotno ning geni yang sudah nggak kebayang. Ora ana gunane lah. Tapi Pangeran ngregani iku, piye-piye perilakune kodok iku nyenengno. Dia punya komitmen untuk ikut bantu memadamkan. Senajan tuh ora mungkin kasil. Lah, cecek teko melok nyebuli. Jadi kurang ajar cecek iku. Sampai saya kira dia akhlak ning dhuwur. Mangkel to. Padahal nyebuline cecek ya ora nambahi api gede. Semprotane kodok ya ora marai mati. Tapi tetep cara psikologi, cara status, sing ngubupi keceluk pembenci. Paham ya? Sing kodok keceluk pecinta. Lah, itu nunjukno nak niat itu segala-galanya. Niate kodok diapresiasi Pangeran mergo pecinta Khalilur Rahman Ibrahim, ngubupine cecek disebut pembenci. Nah, kita dalam hidup ya seperti itu. Kowe ngaji ngene iki tetep dihitung seneng Allah lan Rasul. Ora penting kowe taat ta ora, wis karuan ora lah, wah, kok mamang barang wis. Karuan, maksudnya ya taat pas-pasan, umat-umatan. Nah, umat Islam, Islam sing kumat kan wis gitu terus. Nak pas taat ya umat Islam, nak pas ra taat apa? Islam sing lagi kumat. Kumat sarape, kumat strese, kumat macam-macam ya. Makanya ngaji itu penting ya. Kan, jadi jangan kira semua perilaku itu nunggu akibat, itu ndak. Status sesuatu itu dihitung mbek Pangeran. Tadi status apa tadi, kodok katak sing nggawa banyu ape mateni geni sing diobongno Namrud ning Ibrahim, status pecinta apa pembenci? Pecinta. Dan itu yang dipakai Allah. Cecek melok mububi dianggap pembenci. Nah, kita juga sama. Ketika kita sholat, kita nulung wong sholat, melok bangun masjid, senajan to mungkin urun semen sak-sak, tetap statusnya pecinta. Tapi saat kowe muni, ah, sholat terus ora marai sugih, tetap statusnya Dan orang nanti dibangkitkan Allah sesuai status ini. Jadi gak penting akibatnya apa, itu gak penting, tapi apa? Status tadi. Ini disebut فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Jadi orang yang komitmennya meninggalkan dunia atau meninggalkan apa saja. Ya tentu maksudnya meninggalkan itu terutama meninggalkan maksiat dan komitmennya menuju Allah dan Rasul, maka dia terhitung sebagai pencari suaka ning Allah dan Rasul. Dan berarti dia pecinta, pecinta Allah dan Rasul. Ngeling-ngeling wa donga wae. إلهي أنت تعلم وإن لم تدم الطاعة مني فعلا جزما فقد دامت محبة وعزما. Ya Allah, Engkau tahu meskipun taat itu tidak selalu real dalam kehidupan saya, tapi selalu real dalam komitmen saya. Meskipun ora kesampean. Kayak wong rabi kan kepinginnya kabeh mawaddata warahmah. Nyatane ya pegatan ya tukaran. Ini Pangeran sing ngregani niat. Senajan to ya akhirnya pegatan, tukaran. Salat ya sujud, ya Pangeran seneng senajan to sujude mbok eling opo lumayan wis pokoke kita sujud. Ya kayak tadi kodok mau ndak ana gunane semprotane kodok. Tapi misalnya Nabi Ibrahim roh kodok itu menstatuskan kodok tadi apa? Muhib, pecinta. Dan ketika apa tadi, cecek ngububi itu kan ya ora ana gunane wong kadung api gede. Tapi statusnya pembenci. Paham ya? Jadi ini penting kalau atur. Nah, makanya kowe ora usah takok koyo wong liberal. Wong liberal kan cara berpikir kan nyatane sing soleh ya kena. Nyatane masjid ya sering kena tsunami jebrol. Wah, itu kan ya repot kalau berpikir gitu. Itu namanya ra tau ngaji. Tidak, tidak bisa, meskipun sawangannya podo itu beda status ya tetep beda. Kowe ana cah yatim utawa wong melarat jaluk dhuwit kowe mbok kei 1000, statusnya tetap pemberi. Ketika kowe nyentak, statusnya pembentak. Tidak masalah cukup, meskipun duit 1000 ya tidak cukup untuk solusi kebutuhan anak yatim. Tapi kan kamu setidaknya tidak masuk ayat أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم, pembentak anak yatim. Ya sudah, lumayan kan ngamal 5000, 10.000. Setidaknya Anda terhindar dari status pembentak. Meskipun Anda tidak sampai status pencukupi karena uang 1000 nggak bisa mencukupi kebutuhan anak apa? Yatim. Tapi kan terhindar dari status pembentak anak apa? Pembentak yatim. Ya tadi, umpama cecek ora melok-melok kan luwih apik. Gara-gara melok-melok ini statusnya pembenci. Lah, sing kodok meskipun tidak cukup memberi solusi, tapi statusnya pecinta. Lah, itu kemudian dawuhe Nabi, sok ben nak zaman akhir ku akeh azab, terus wong sing soleh-soleh lalu kadang kena. Terus sahabat tanya, "Kenapa kok nggak dipilah-pilah, ya Rasulullah?" Engko Allah piyambak sing roh detail ثم تبعثوا على نياتهم. Kemudian mereka-mereka ini akan dibangkitkan apa sesuai apa? Niat. Niat itu komitmen dalam hidup. Ora kok terus نويت الوضوء mboten, maksudnya niat itu komitmen dalam hidup. Kowe iku ape ning ndi, urip iku aram iku piye? Paham ya? Mana kula pertama nikah nu bojo kula pertama, hari pertama kula nikah tak kandhani. "Dik, entuk aku jogeman niat kepengen mapan. Berarti Pangeran iku mapan mbek sejahtera. Pokoke urip ku niat ngenteni hukume Pangeran, melok-melok sujud ning bumine Pangeran. Soal kepengen mapan wis gawane urip iku mapan." Artinya kaya wong kafir ya kepengen mapan, wong Cina ya kepengen mapan, wong PKI ya kepengen mapan. Terus kowe dicita-cita mapan, bedane apa wong PKI mbek Cina? Wis gunam ngaji Jalalain ngalor ngidul. Makanya Imam Ghazali nak ngenyek, kalau kamu punya cita-cita sing يشترك معك الكفار والفجار itu gak ono kerene. Wong kafir pengen mapan to ora? Omene ana kiai kok mendingan urip nek ora duwe dhuwit sumpek. Lonte nek ora duwe dhuwit sumpek, copet tuh nek ora duwe dhuwit yo sumpek. Lah, kiai kok susah perkara dhuwit. Lah, Mas, iku اشتراك, musyarakah. Pemenan aku pidato, dhuwit iku penting. Copet nganti nyopet mergo nak dhuwit iku penting. Lonte nganti menjajakan diri mergo nak dhuwit iku penting. Lah, roh ngono kok bangga. Kowe nak pancen wong saleh tenan, sujud itu penting. Sujud ning Pangeran iku penting. Tahajud itu penting, ati apik iku penting. Oh, iku ora iso ngomong wong kafir. Paham ya? Ngomong sujud wae ben ora usah tahajud, kowe ora iso tahajud. Sujud wae, nek sujud kan salat dhuhur ya sujud, maghrib wae. Mbak nak Mustafa menawa muni tahajud itu penting mergo ini kuat tahajud. Raine kan ketara sing tau tahajud be ora. Sujud ya contohnya, rasa napa? Tahajud keduren. Kula dhewe jarang tahajud mergo. Tapi aman aja niru kula. Dosa. Kula ora tahajud bisa tahajud bu gajarane akeh endi. Lah, sing mari juga tahajud aku tetep entuk saham. Tetep entuk royalti napa? Jadi ana ulama iku lucu, Ahmad bin Hanbal ditakoki muridé. "Ya Ustadi, saya tahajud atau menulis cara tahajud? Cara jenengan ndi?" Jadi jawab apa lucu. "Kowe wong alim, tulis wae carane tahajud mbek dongane, iki ora usah tahajud. Ben sing tahajud wong ra iso ngaji-ngaji." Ku lucu to. Mergo misalnya wong tahajud kabeh gak dipandu wong alim ya ora iso. Tapi misalnya wis ngarang kitab keselen mbok tahajud ku ya ora pati iso. Mulane masyhur. Ahmad bin Hanbal nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk, hormate pun. Suatu saat putrine ku protes, "Bapakku alime ngono." Imam Ahmad bin Hanbal ku apal kitab. Apalane dimot unta ora kuat, saking akeh apalan. Iku roh Imam Syafi'i ku jek nyucuk, gak terima putrine. Kan wong wedok gak terima, "Kok iso bapakku hormat cah iki piye?" Suatu saat dalam Imam Syafi'i ku nginep ning omahe Ahmad bin ambek Imam Syafi'i disedia, Imam Ahmad disediani banyu sak manci. Mergo dhisik ora ana jeding, ora ana keran. Ya ora disentuh sama sekali. Dibarengi sak mau mlaku terus lungguh ning kursi. Bar iku turu mbek lungguh 5 menit melek neh. Gak nyentuh banyu iku blas. Wes esuk putrine abahe tahajud terus. Esuk-esuk, tapi aja tiru lho cerita iku. Tak baleni, aja tiru, awas kena mbok tiru. Mungkin cerita. Putrine esuk-esuk takok. "Bah, orang yang kau hormati nak bengi mau ngene tok, mlaku. Lungguh, mlaku, lungguh. Saya gampang gak kuat takok. Ya ustadzana terus ya syekhi akhbaratni binti annaka tusallil isya summa turaddid baina kadza wa kadza terus walam tusolli gini. Jadi Imam Syafi'i lucu, iya. Aku mikir pertanyaan fikih ono 63. Sing ketemu lagi 30, mulane cek mau aku ngerti-ngerti kok subuh. Terus Imam Ahmad masyhur, oh nak ngono naumul alim tetep afdalu min ibadatil jahil. Jadi dia mau aku duwe pertanyaan fikih sing menggelayut. Nak kowe kan gak tahu kepikiran. Lho bojo kula darani kula gendeng biasa. Perkarane koyo wong bingung tenan. Lho kula nganti saiki wis bingung iki nek menawa iso bantu pikiranku. Kula nganti saiki bingung. Cara kowe rungokno tenan iki penting. Kula kan sampe sakniki mucal kitab mahal iki. Cara kowe duwe anak atau di santri pamit ape sekolah ning Jerman utawa ning Selandia Baru utawa ning gone Belanda. Kowe misalnya duwe anak ape kuliah ning kono kowe oleh ta ora? Jawab sitok, kowe mus oleh ta? Sing ada kemungkinan katut pergaulan mereka. Kowe milih oleh ta? Kowe lanang anak lanang. Mboten, nak kowe kan? Eh? Sampeyan Mbak Budi. Kok muni mboten kabeh? Kowe. Angsal. Sekuler. Repot sih. Berarti 3-1. Kowe Fuad. Angsal. Nah pertanyaannya begini, rungokno, ini rungokno tenan. Ayo kan rungokno iki. Belanda itu arduwah kan apa ora arduwah? Belanda. Arduwah. Australia arduwah. New Zealand arduwah. Amerika arduwah. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Enggak jawab wis ora keliru ora apa-apa, wong santri wis anggap ae kelirune santri. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Ridho ana sing sujud. Nah anak mbok larang ning kono, bumi ning kono tangisan Cina mergo ora ana sing sujud. Wis, berarti Ruhir Mustafa Pak Budi salah. Nah, dua cara berpikir seperti itu. Tapi nak diwalik, anak aman imane ning Indonesia ambek berjudi, bertaruh nasib potensi kegelincir. Milih aman ambek potensi tergelincir ku waras endi? Aman. Nah, seperti ini jenenge mahal ijtihadil fuqaha. Ini tempat ijtihadnya para fuqaha. Sehingga di kitab mahal itu diterangkan kalau ada orang muslim hidup di negara non muslim, asal dia tidak mengalami penyeksaan yang ekstrim, maka wajib di situ dan tidak boleh hijrah. Karena misalnya gini, ada komunitas kampung di Amerika atau di Australia. Di Australia yang jelas ada lah, sampai sekarang ada kampung Ampel. Itu banyak orang Madura. Saya kan ada yang kenal, sebagian mufti Australia itu ada yang sering ke Sarang, diantaranya nemuin saya. Orang Maroko dulu. Jadi kalau sama saya bahasa Arab, bahasa pengantarnya bahasa Arab. Sering sekali ke Sarang. Makanya putrane Yai sering ke Australia kalau pasanan karena diundang itu. Tapi saya pernah diajak nemuin. Sekarang pertanyaan saya, ada satu petak bumi di Australia misalnya, ada sekitar misalnya 10 kilo persegi, di situ ada orang kampung muslim. Di situ tidak ada perlakuan yang menistakan misalnya. Itu menurut kitab Mahali nggak boleh pindah. Li'alla yastauliyal kufaru tilkal ardo, supaya bumi ini yang sudah dipakai sujud, dipakai kebaikan, tidak lagi dikuasai orang kafir. Karena nanti dipakai syirikan lagi, dipakai. Nah, pertanyaannya karena tadi, boleh nggak meninggalkan arduwah yang dari tempat sujud kemudian ditinggalkan, dipakai tidak sujud? Nah itu mahalul ijtihad. Makanya sahabat itu berdebat ketika Nabi sudah wafat, apakah baik tetap di Medina apa keluar? Sebagian sahabat berpikir baik keluar. Karena ciri khas Nabi adalah mendakwakan Islam di daerah yang belum tersentuh Islam. Makanya banyak yang ke Cina, banyak yang kemana-mana. Gila, yang tersesat di Selat Malaka ada yang pindah ke Aceh, ke Baros itu, Baros Sumatera. Makanya banyak yang meyakini Islam pertama di Indonesia ya yang di Baros itu muridnya Sayyidina Ali. Paham nggih? Wali Songo itu kan sudah abad modern, sudah abad 14, 15. Ya sudah seperti itu. Makanya Cina itu termasuk awal sekali apa? Ada apa? Islam itu era sahabat. Karena semua ini bumi Allah, Targetnya dipakai sujud. Tapi kita juga manusia, takut orang Islam terkontaminasi kalau di daerah-daerah seperti itu. Nah, ulama mesti di fatwa-fatwa seperti ini itu mesti mamang. Nah, mamang ini jadi mahallul ijtihad. Nah, mahallul ijtihad ini kayak cah wedok. Cah wedok terpelajar, ambek ra terpelajar, itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Enggak jawab dulu. Loh, yo. Trafficking penjualan itu apa? Pokoknya roh ya, cah wedok misalnya cah Gunung Kidul, cah ndi wae lah, cah Rembang, cah ndi wae lah. Yang terpelajar sama ndak itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Yang ndak terpelajar. Ya oke, coba yang no sing anak kiai, bayangno ukuran umum. Bayangno ukuran sepakat ya yang tidak. Terus saiki sing tukang pacaran, tukang main lelaki, iku sing wong lugu apa sing terpelajar? Ya malah akhirnya kita khilaf, nah anak wedok diapakno ngono lho. Paham? Lah, ngono iku jenenge fikih mahallul ijtihad. Ya angel dadi. Nah, udah seperti ini nggak mungkin ulama ndak khilaf. Lho, kalau nanti debat, kalau kan sering melok fasul masail. Boleh nggak perempuan jadi polisi? Wah, itu semua ulama bilang pertama nggak boleh. Di fasul masail semuanya bilang nggak boleh. Kecuali saya bilang boleh. Begini dulu. Alasannya, wah, itu wilayah lelaki, nggak iso bayangno, Gus, polisi ayu tugas terus sing ditangkep mus ruhin. Misalnya polisi ayu sitok, nyetop ruhin mbek Mustafa goncengan. Terus piye jajal? Kira-kira sing aman iku sapa? Bayangno ruhin lah santri lho. Ndik keriting gak santri, wah mesti beling. Cuma santri akhirnya ra beling. Pertama dijawab gak boleh Yahudi. Tapi saya bikin satu pertanyaan gini, oke gak boleh secara formal fikih. Tapi beberapa pengedar narkoba itu menyembunyikan narkoba itu di vagina perempuan. Itu kalau semua polisi itu laki, gimana cara menyelidikinya? Akhirnya cangkemmu, Gus. Lho ya ora, iki pertanyaan. Iki pertanyaan. Ini kan fikih. Akhirnya kiai-kiai, yo nak ngono oleh. Sudah lagi jagani sing kasus-kasus. Lah, misalnya polisi deh, ono wong gak narkoba di polisi deh rukin BNN terus diduga disembunyikan di situ, perkara kan. Nak polisi ini ra soleh, yo beneran iki. Terus kasus lagi sekolah kedokteran juga gitu. Kalau menangi betul gitu, ada dua kiai debat. Boleh ndak perempuan sekolah kedokteran? Ini nih dunia kiai. Nak wong nasional kan ora tau mikir umpamanya. Wong nasional kan sekolah-sekolah wae, ora usah mikir hukum. Mengawali ora tau mikir hukum. Kon es tuwek meh mati lagi do lagi para kiai biasa lah langganan ngono wis. Wis apa lah kelakuane modele ngono rata-rata. Semeh mati ini lagi mikir akhirat. Semelok wiridan, semelok ngaji macam-macam lah tren-trennya macam-macam. Sing jelas aja kon ninggalo dhuwit iku tetep ora gelem lah iku. Dulu itu orang keyakinannya perempuan itu nggak boleh sekolah kedokteran. Mergo jare ini gini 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 gini. Barang pertanyaannya sekarang itu kalau nggak ada yang sekolah kedokteran, dokter kandungan itu cowok semua. Itu kalau kelahiran mandek itu ditangani oleh dokter laki-laki. Nak wong wedok haram sekolah kedokteran. Kowe iso bayangno misalnya anakmu ta bojomu kelahiran mandek terus ditangani dokter lelaki. Ora soleh kaya Ruhin misalnya, sing dokter. Ki iso bayangno. Akhirnya terus kiai mikir, ya boleh kalau gitu timbang. Nah, tapi masalahnya gini, oke itu dalam masalah itu jelas boleh dan tidaknya. Tapi masalahnya bikin masal, bikin masif. Apa kita milih fatwa boleh, nanti dimanfaatkan secara mutlak ya repot. Apa tetap milih fatwa tidak boleh? Karena ini sama-sama ada sisi plus minus. Dalam konteks narkoba yang disembunyikan di alatnya perempuan, kita milih boleh. Tapi dalam contoh-contoh yang perempuan harus ngadepi nyuwun sewu badan narkoba tembak menembak kan ya kasihan kalau itu polisi apa? Perempuan. Nah, Imam Syafi'i itu selalu mikir seperti itu. Ya ora iso turu tenan. Mulane Ahmad Hambal dijak, aku iku ditok ijek kalong 36, isih ana sisane. Kowe gelem tak jak mikir? Mboten, menjenengan mawon. Karena ya itu tadi, tidak mudah. Lah, itu jenenge mahallul ijtihad. Makanya menurut saya ya sudah, akan begini terus ila yaumil kiamah.